Hadratal Kurama, para alim, para ulama, para sepuh, para kiai, para tokoh-tokoh, wabil khusus daya tokoh-tokoh Trenggalek, para sepuh Trenggalek, para yai, wabil khusus daya para kiai Kedung Sigit nggih. Wabil khusus panjenenganipun Al Mukarram Kiai Mahfud Usman, Kiai Munaji, Kiai Dalilan, lan sedaya para yai ingkang boten saged dalem sebat asmanipun setunggal dene setunggal. Mugi-mugi para tokoh, para yai senantiasa dipun paringi umur ingkang panjang, manfaat barokah, lan mugi-mugi kita sedaya pikantuk barokah manfaat saking ilmunipun beliau-beliau. Lan ingkang tansah kula hormati tamu-tamu undangan, segenap pejabat pemerintah ingkang rawuh dalu punika, wonten Ketua DPRD Trenggalek panjenenganipun Bapak Doding Rahmadi nggih. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Wakapolres Trenggalek panjenenganipun Bapak Herli Narko. Lan ingkang tansah kula hormati Forkopimcam, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil. Lan ingkang tansah kula hormati Kepala Desa Kedung Sigit panjenenganipun Bapak Aris Cahyo Widigdo, leres nggih. Mugi-mugi Pak Lurah dipun ridhani dening Allah sehingga saged mbeto desa Kedung Sigit niki tambah makmur. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Ketua RT Pak Mujiono utawi Dongklak niku nama lain ngoten to. Berarti Pak Mujiono panggilannya Pak Dongklak. Koncone tunggak berarti. Wah. Luar biasa. Pak Dongklak ingkang pundi? Wah, luar biasa. Bahkan niki wau kula dipun aturi kalih Pak MC Pak Sabar niki wau, niki acarane murni hajate RT 8 RW 2. Napa leres? Wah, RT ge acara kaya ngene, Masya Allah, luar biasa. Luar biasa. Antrine jadwal pirang wulan apa pirang tahun niki? Heeh. Napa liwat jalur khusus Pak nganu MS sapa? Pak sapa? Pak Harun. Lah kuwi. Sapa? Wah, Kaji Duki tersangkane. Wah, layak wonge langsung jemput aku ning mobil. Iki mah ngerti nek ra sida kaji terus akhirnya ndang mara ning pondok paling. Oh, tersangkane Pak Jiduki, kena dendan niku berarti Pak Ji. Lan ingkang tansah kula hormati Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Bapak Trianto, lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon dulur-dulur ingkang nderek nyengkuyung dari sahabat-sahabat Banser, para pemuda-pemuda RT 8 RW 2, sedaya mawon ingkang boten kula sebat asmanipun setunggal dene setunggal. Luar biasa niku wau teng margi niki wau dalem nyupir piyambak, dados semerep sing rekaos nata parkir sampai dugi mriki, sampai banser-banser, luar biasa sedaya mawon, baik yang banser maupun tidak. Mugi-mugi sedaya ingkang nderek nyengkuyung diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala, dipun lintoni rizki ingkang tikel matikel langkung kathah lan barokah, lan mugi-mugi berkah kegiatan niki keluargane sedaya ingkang nyengkuyung tambah barokah. Barokah wong ngaji mugi-mugi dipun takdir nggadahi keturunan ingkang minas solihin, ahli ilmi wa ahlil khair. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon para muhibbin, para pecinta Majelis Taklim Sabilu Taubah, khususipun masyarakat Trenggalek. Kula yakin niki mulai Trenggalek sing munjungan barang rawuh. Keranten kula ningali kathah napa mobil-mobil pickup. Ini biasane sing mobil pickup enek napa niki wesine niki lho. Lah andang, lah niku biasane tersangkane mesti munjungan wi biasane. Nggih, kathah to munjungan sing rawuh. Masya Allah. Mugi sedaya sederek-sederek Sabilu Taubah Trenggalek, masyarakat Trenggalek, mugi-mugi berkah acara dalu punika dipun takdir kalian Allah pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang kathah barokah, keluarga ingkang barokah, keturunan ingkang minas solihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Dalu punika kita mugi-mugi sedaya ingkang nyengkuyung, ingkang gadhahi hajat, RT 8 RW 2, sedaya ingkang nderek khidmah, sedaya ingkang rawuh dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Luar biasa. Tiyang niku nek pun kadung rezekine, kadung takdire, angsal jatah, angsal nikmat saking Gusti Allah, ya pancen wis ngeten iki. Dilalah biasane enek sing luwih dhuwur saka RT, enek sing luwih dhuwur saka RW. Mbuh kuwi desa, mbuh kuwi kecamatan, mbuh kuwi kabupaten, dilalah kadang amprah jadwal urung oleh. Tapi nek wis kadung rezekine, dilalah RT, mung RT. Wong Pak RT iki biasane oleh setahun pisan mek batik ya lho. Tapi dilalah malah entuk rezeki, entuk jadwale Gus Iqdam sak hadrohe. Masya Allah, mugi-mugi niki lumeber dateng seluruh masyarakat Trenggalek berkahi. Amin Allahumma amin. Luar biasa niki. Ini mungkin ya berkahi sabar, apa masyarakate, apa RT-ne kuwi ya masyarakate penak-penak. Wong angel enek napa mboten teng mriki? Tukang maido enek? Biasane kudunge pink, lambine putih. Lah, mugi-mugi kita sedaya dipun takdir kalian Allah dados piyantun ingkang slamet donya akhirat. Bejo donya akhirat lan akhir kanthi husnul khotimah. Suatu keberuntungan bagi kita semua. Bejone kula kalian panjenengan sedaya wonten ing dalu-dalu bulan punika kok iso ngurip-ngurip dingge nglakoni amal soleh, mbuh kuwi pengajian, mbuh kuwi wiritan, mbuh kuwi sholawatan, mbuh kuwi mujahadah, tahajud dan sebagainya. Keranten punapa? Ngemuti dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat At-Taubah ayate 36. Inna iddatas syuhur indallahi itsna asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. Sak temene jumlahe bulan wonten sisine Gusti Allah, wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niki jumlahe enek 12 wulan. Ket mulai Muharram dalu punika niki, awake dhewe niki ning jerone wulan Muharram sampai engko akhir tahun jenenge Dzulhijjah. Lah, jumlahe niku nek dihitung dalam satu tahun niki enek 12. Lah, semua ini sudah ditetapkan oleh Allah fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. Nalikane Gusti Allah ki nyiptakne langit karo bumi kuwi wis ditetepne. Dalam perputaran kehidupan ini setahun kuwi enek 12 wulan. Nek hijriah jenenge Muharram sampai Dzulhijjah. Nek Masehine ket mulai Januari sampai Desember. Teng ayat niki wau dipun terusaken minha arbaatun hurum. Di antara 12 bulan niki wau enek 4 wulan sing diharamne kalian Allah Subhanahu wa taala. Dimulyakne kalian Allah Subhanahu wa taala. Haram kuwi nek mungguhe awake dhewe, miturute awake dhewe. Haram ya dhewe ngertine paling haram, kowe aja mangan kae. Haram nyapo nglakoni apa, haram napa kan ngoten nggih to. Lah, haram teng mriki niki mulakno jenengan kula wastani bejo. Iki sing adoh-adoh kok Munjungan diniati, wuh, iki meringati Muharraman. Wis iki ngurip-ngurip malam-malam Muharram. Kok Munjungan adoh-adoh mangkat ket bareng asar, ket jam 5, ket jam 6. Sing RT kene iki malah nek ngenjringgen ket diingi. Beber kloso. Ora tau diendangi barang dindih kancane ngamuk-ngamuk, nesu dan sebagainya. Penak kudung ping iki wis ora usah antri iki, moro-moro teko mlebu ngono ae. Lah, wis kok ngendi-ngendi rawuh kabeh. Yo ngaji, Bu, ngaji, ngaji, Pak, yo ngaji, iki Muharraman. Sae, napa kok jenengan kula arani bejo? Di antara 4 bulan niku, di antara 12 bulan niku enek 4 wulan sing dimulyakne. 4 wulan niku napa mawon? Sing pertama Dzulqa'dah. Nomor 2 Dzulhijjah. Nomor 3 Muharram, nomor 4 iki terpisah. Jenenge bulan Rojab. Pokok nek sir ngeling-eling sing penak, pokok loro kuwi ndul-ndul. Ndul-ndul mari kuwi Muharram, mari kuwi Rejab. Mulakno iling-ilingen ndul-ndul loro kuwi mang. Lah, iki guyu apa duwe ndul-ndul iki kok guyu iki? Lah, maksudnya engko nek eling jenengan kuwi gen tambah semangat. Wah, iki bulan sing dimulyakne Gusti Allah, akhire ngibadahe tambah semangat. Nyambut gaene ya semangat, engko nek oleh ya ora lali sedekah ya tambah semangat. Zikire ya tambah semangat, nglakoni amal soleh gen tambah semangat. Napa kok panjenengan kula wastani bejo? Napa kok panjenengan kudu semangat? Jadi sing dimaksud haram teng mriki niki wonten ingkang nafsiri wa maknal haram. Maknane haram teng mriki niku mboten kok haram ae dhewe iki ora oleh nyapo-nyapo piye-piye ngono, mboten. Wa maknal haram nek miturut Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitabipun Tafsir Al-Fakhri Razi, wa maknal haram annal maksiyah fiha asaddu iqaban. Kok wong niki mang ning jerone wulan sing dimulyakne utawa sing diharamne kalih Gusti Allah niki wau atraksi nglakoni kemaksiatan, umpamane mbuh kuwi sura ora sura, wong kuwi mang istiqomah rasan-rasan ae. Teko ya wong rasan-rasan. Ah, ya wis. Umpamane mbuh kuwi mang sura ora sura, wong kuwi istiqomah mendem ae, mendem-mendem los. Maksiat ae, ngutil-ngutil los. Dadi wonge wis ora mikir mbuh kuwi wulan sura, ora enek bedane. Maksiate panggah nemen, suda ya ora, mari ya ora. Annal maksiyah fiha asaddu iqaban. Walaupun kemaksiatan itu yang dilakukan sama seperti bulan-bulan kemarin, tapi dosane asaddu iqaban, dosane iki luwih nemen, luwih akeh daripada kemaksiatan yang dilakukan pada bulan-bulan yang tidak diharamkan oleh Allah. Mulakno bulan-bulan ngeten niki nek urung iso nglakoni ketaatan, minimal maksiate direm. Lho Gus, napa hubungane nek barno ora oleh maksiat terus hubungane kok wong-wong biyen ora wani mantu? Iya ta, nek sura ngene wong kene mantu ora? Nek ibu-ibu kuwi gaene anak panggah, ning nek mantune kan ora. Anu ngono, kelone panggah ajeg tapi mantune ora. Lah, kuwi apa hubungane, Gus? Apa kuwi mantu kuwi maksiat? Mboten. Mboten masalah maksiat. Dadi istimewane bulan Muharram niki banyak peristiwa-peristiwa. Bahkan mulai peristiwa yang luar biasa sampai peristiwa yang menyedihkan. Kaya toh didukne Mbah Nabi Adam wonten donya niki dihukum krana nyedeki wit kuldi, didukne karo Ibu Hawa iki. Kuwi ya ning jerone wulan Muharram. Critane Nabi sinten sing kalih Raja Namrud? Nabi sapa? Syukur muni kabeh. Nah, critane Nabi Yunus dimplok karo iwak luh, wis utawa bahasane saiki iwak paus. Kuwi ya ning jerone Muharram. Kisahe Nabi Nuh kuwi ya ning jerone wulan Muharram. Kisahe Nabi Ibrahim karo Raja Namrud iki mang ya ning jerone wulan Muharram. Kisahe Nabi Musa karo Raja Fir'aun iki ya ning jerone wulan Muharram. Terbunuhnya Sayyidina Husain iki ya ning wulan Muharram. Lah, niki banyak peristiwa-peristiwa yang menyedihkan orang-orang soleh terdahulu, tiang-tiang sae ket mulai nabi-nabi sampai putune Kanjeng Nabi, bahkan sampai kalangan para sahabat. Niki wakeh peristiwa-peristiwa sing menyedihkan di bulan Muharram. Lah, apa hubungane? Apa enek kitabe to, Gus? Nek masalah ra oleh mantu niku nggih mboten enten larangane. Cuma itu sebagai bentuk ta'aduban. Njaga adab. Dadi ning jerone wulan iki akeh wong susah, biyen iku, akeh wong sedih. Lah, kok awake dhewe nek masalah mantu iki sing ali ora kok masalah oleh apa ora oleh. Kan identik dengan pesta. Apa nek wong saiki mantu urusane wis balekne becekan karo ngenteni becekan. Lah, kadang dicateti kae urung rene, aku biyen wis 50 ketumpangan ngene-ngene kok urung dibalekne. Eh, piye ngene-ngene, apa macak raro, jane undangan wis teko kono. Lah iya toh. Nah, akhirnya wis identik dengan pesta. Nek ora ngono padha saingan gelang. Becek buwuh ngono gelange teko lekek. Celake teko utek. Wis ngono kuwi, he. Mari iki engko rasan-rasan iki dekore ki apik mahku. Iki kayak ngene, heeh. Lah iya ngene, heeh, mantene wetenge wis mblending iki. Lah, kira-kira pirang sasi, apa wis didemok sik apa piye wis. Identik dengan pesta. Akhirnya bentuk ta'aduban ya wis wiritan ae, ngaji ae, poso ae. Lah, ngoten niku mlebu bulan Muharram. Dadi sebagai bentuk ta'aduban, njaga adab. Paham nggih? Nah, niku wulan Muharram. Lah, kok ning jerone wulan Muharram niku jenengan kok saged nglampahi ketaatan? RT 8 RW 2 desane napa? Kedung Sigit. Niki dilalah yo Muharraman ngaji. Dilalah enek sing nggawa sego, enek sing urun apa, enek sing urun rembug, enek sing urun maido, enek sing urun nyacat. Wis dilalah enek sing urun-urun ngono kuwi, wis iki Muharraman, iki wulan sing dimulyakne Gusti Allah. Aku kudu melok andil. Kaji dugi sing mau mangkat ning pondok. Engko Pak RT sing ngkondisikne sapa? Terus iki piye, enek sing ngaturi Pak Wakapolres, ngaturi Pak Danramil, izin dan sebagainya. Dilalah sing diizini ya penak kabeh. Lah, ngeten iki sedaya entuk berkah. Berapa ribu orang ketika kita membaca zikir tadi, iki nek dipingne ping pira iki, Mang? Wah, rahmate Gusti Allah rontok ning RT kene. Moro-moro nek RT ini dadi provinsi ya piye iki engko? Eh? Moro-moro enek provinsi ngendi iki? Lah iya, bahaya lho iki. Lah, iki mang wong pira niki wau? Dipingne wong pira niki wau? Maca zikir niki wau. Nggih napa mboten? Urung konek mahal qiyam, urung konek istighfar kabeh, urung konek solawatan bareng kabeh, Masya Allah. Dan niku mulakno panjenengan sedaya bejo. Lah, maksude wa maknal haram, nek wong kuwi mang lakoni ketaatan, mbuh kuwi ngaji, mbuh kuwi ngibadah, mbuh kuwi sedekah, nyengkuyung kegiatan-kegiatan sing sae ngeten niki. Oh, niku kula tingali enten bolo kula Pak Haji Latif apa rokok boy. Lah, kuwi Muharram ngene iki melok nyengkuyung dan sebagainya. Masya Allah. Wa ta'atu fiha aktsaru sawaban. Ketika tiang niku wau termotivasi pada bulan Muharram ini tadi melakukan banyak ketaatan. Amal-amal soleh digas. Maksiat dilereni sik, di WA rasan-rasan ra mangkat, di WA mendem ra mangkat, di WA ngutil ora mangkat, di WA apa ora mangkat, wis istiqomah. Awan poso, bengi zikir, nek ra ngono awan ya nyambut gawe, bengi zikir, wis ngono ae diisi amal soleh. Wa ta'atu fiha aktsaru sawaban. Ketika orang tersebut itu melakukan ketaatan, ganjarane tikel matikel, sing biasane perkara apik wi ganjarane sitok utawa paling 70 sampai 700, iki iso tikel matikel luwih akeh. Mugi-mugi awake dhewe niki tambah semangat nglampahi kesaenan ning jerone wulan Muharram tahun niki. Amin Allahumma amin. Ning ya ngono kuwi, wong niku biasane mari nglakoni apik sitok kuwi ndang dinteni. Hasile apa? Padahal yang namanya barokah itu biasanya belum tentu bisa dilihat. Baik barokah ing ibadah urung karuan nek kena didelok. Kadang iso bentuk kesehatane awak, iso bentuk lancare rejeki, iso bentuk tanduran wi dilalah tanggane kebanjiran dheke ora dhewe, iso bentuk dilalah iwak ning kolam ora patek dipakan dilalah lemu kabeh, sapi dilalah urung dikawekne meteng, ditelusuri tibakno dikawin sing ngopeni. Lah lho kok ya dipikir ngono kuwi. Lah iya. Lah iya, moro-moro meteng dhewe, manak dhewe. Lah iki luar biasa. Mila suatu ketika niku wonten sahabate Kanjeng Nabi niku tangklet dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Dzarrin radhiyallahu anhu qol sa'altu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Abi Dzar menika tangklet dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ayyul lail khairun? Sak temene sing paling apik niku bengi niku yah napa to ya Rasulullah? Lah tangklet dateng Kanjeng Nabi. Wa ayyul asyhur afdal? Terus saapik-apike bulan niku kapan to ya Rasulullah? Jadi Kanjeng Nabi niku disowani kalih sahabat Abi Dzar. Puruki nek kaya jenengan ngono, nek sowan kula kan ora takok ngono kuwi. Niki utang kula pripun carane lunas? Niki bojo kula niki ora gelem nyambut gawe, niki ngene ngene ngene. Pokoke majelis sambat to biasane. Aku mas aku ngono nek bengi ngono ning omah kuwi majelis taklim, nek isuk no majelis sambat. Wah, jentrek-jentrek ngono. Sirahku ambek kemeng ngrungokne kadang. Enek sing nyapa, enek sing nyapa, enek sing bojone digondol garangan wati, enek sing iya iki enek neh ngono. Sing duwite piye, wis masalah kan akeh. Lah niki tapi ya ora masalah ngono, wis bener, wis sowan kiai ngono wis bener daripada jenengan nyembah berhala apa piye ngono, wis daripada nepi ning kuburan apa piye, wis yo barokah kiai ini wis bener. Lah balik ning cerita niki wau, sahabat tangklet Abi Dzar niki wau, ya Rasulullah. Ayyul laili khairun wa ayyul asyhur afdal? Saapik-apike bengi niku lho. Bengi sing paling apik niku kapan to? Wektune niku kapan? Terus bulan sing paling utama di antara 12 bulan niku kapan? Kan nek termasuk wulan sing diharamne wae nek papat, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rejab kan ngono. Lah iki sahabat Abi Dzar takok, bengi ini lho, peteng ini iki lho. Bengi sing paling top iki lho. Wektu sing paling sae niku kapan? Terus bulan sing paling utama di antara bulan-bulan yang lain itu kapan? Jawabanipun Rasulullah, khairul lail jaufuhu wa afdalul asyhur syahrullahil ladzi tad'unahul Muharram. Saapik-apike bengi niku pertengahan malam. Mulane nek iso engko ndongane tengah wengi, kewengen apa ora engko? Mulane kaya panjenengan niku nek duwe hajat bengi aja mek gur ngorak-ngorok ae, tangi mujahadah. Anake mbethik salat didongakne tahajud, salat hajat, lah ngono kuwi. Bojone mbethik kuwi ya didongakne ngono kuwi, tahajud, mujahadah. Engko bojomu turu ngono kae suwuken bathuke. Wacakne kok bojone tukang karaoke, suwuken inna anzalna ping 7 ning bathuke bojomu. Gus, mari kula suwuk niki 7 minggu utawa 7 dina ora enek perubahan tambah nemen. Tambahi neh donga Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wacakne ping 7 ning ngarepe wonge turu. Gus, niki panggah bethik setahun ra enek efeke. Madhep ning raine mari iki suwuken wacakno talqin. Lah wis selesai, karuan gendang dipapak kae. Ora patek manfaat tek, iya to. Tuwakono pangeranmu sapa? Sapa nabimu? Apa kitabmu? Lah kuwi ya. Wis ngono ae. Suwen dadak Yasin barang malah mimiren kowe engko. Wis dongakne ra kenek, dirih-rih ra kenek, kok panggah metu wae ngopa-ngopi, karaoke, ngerum. Lah wis ngono kuwi talkinen ae. Bojomu engko nek tuwangi, nek apa, Mah, ngono, wis ra kuat iki talkin ae ngono. Ijazah kok Gus Iqdam apa? Iso ngamuk kok ning aku kuwi engko. Lah sak apik-apike bengi kuwi pertengahan malam. Mulakno jenengan ngoten niku nek pas nek pengajian ngeten iki ndang sare, mari kuwi tengah wengi engko tangi, tangi engko tahajud. Ora kok mek gur gugah-gugah, kadang sing tangi mek gur ngesorane bojomu tok. Tengah wengi jenengan iki tangi ngibadah. Ngono lho, ngibadah, ndonga. Lho nggih, rata-rata wong wedok sing duwe anak top-top ngoten nika. Niki mesti tiyang sepahe niki istiqomah melek dalu. Melek dalu niku ngibadah, ora kaya jenengan delok TikTok, nek ra ngono muter YouTube kok tinggal turu neh. Aku omong dhewe sampai subuh. Layak moro-moro kadang cangkemku ya keju, nyapa ngono. Bakno karo wong-wong iki diputer ra dipateni kuwi lho. Dadi omong dhewe sampai isuk ngono kadang. Heeh. Nek ra ngono sirah kuwi moro-moro mau mumet. Lah tibakno nyapa? Fotoku dinggo gendera karo wong-wong. Diobahne terus sirahku mumet. Ra ngono kadang mripat kuwi moro-moro sulap dhewe. Lah barang tak delok tibakno ya ngono, dipasang ning bandone wong-wong enek lampune. Lah ya iki nyapa iki moro-moro mripatku ngeblur iki, aku ya ngono. Alhamdulillah. Lah barang Kanjeng Nabi niku wau ditangkleti karo sahabat Abi Dzar, bulan sing paling utama di antara bulan-bulan yang lain, jawabanipun Rasulullah, wa afdalul asyhur syahrullahil ladzi tad'unahul Muharram. Bulan sing paling utama di antara bulan-bulan yang lain iki bulan sing kerep kok sebut dengan sebutan bulan Muharram. Mulakno aku nek bahasa gaule bulan iki ya, Pak. Bulan promo ganjaran. Wong galek enek info, Pak Bupati umpamane Pak Ipin gawe acara apa ning pendopo umpamane. Wah niki, Bu, ngono. Iki enek info nganu promo. Dilala wong galek nek wedok-wedok iki senengane apa to iki? Kudung. Apa gincu? Wah, kayak daster. Nah, umpamane nek daster sing defend daster kuwi biasane daster rega 150 utawa rega 200. Dilalah Pak Bupati ngenekne acara gedhi ning pendopo apa ning alun-alun kono pun niki nganu diskon khusus masyarakat Trenggalek, daster sing biasane 200.000 karek 15.000. Wah, kuwi aku yakin wong ra duwe dhuwit dienek-enekne kuwi. Kuwi gabahe iso kadol, jagunge kadol, sembarang kali kadol. Seneni bojone serang reken. Iki lho mumpung diskon, mumpung diskon. Lah mila kaya panjenengan iki mumpung promo, ganjarane gedhen. Monggo duhanane sing aktif, tahajude sing aktif, murojaah deres. Iki sing aktif. Zikire iki sing aktif. May yazra yahsud. Jenengan kok bulan iki gelem nandur perkawis-perkawis sing sae, pasti besok entah itu kapan saya juga nggak tahu. Niku wis manut Gusti Allah. Kula yakin jenengan mesti panen hal-hal yang luar biasa. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong kok gelem nglakoni apik, sebenarnya dia itu juga melakukan kebaikan untuk dirinya sendiri. Ngoten lho. Jenengan iki sing ahli yang nglakoni kesaenan damel awake panjenengan piyambak. Pun nggih Gus, siap. Kula siap Muharram niki all out. ST nyel, kula full ngibadah. Stop maksiat. Oke, sing biasane kula ra patek kudungan iki ya kudungan brukut. Pun kudung korden tak nggih. Rembiah-rembiah sampai Batman nek numpak motor mumbul kabeh. Wis sampai litinge ora ketara. Akhirnya Pak Kasat Lantas apa-apa sampai mumet, pokoke tersangkane nek wong rating ngiri menggok nganan iki wis wong galek ngono ae. Wis diomong ya nesu. Heeh. Dicegat engko muring-muring, dielikne muring-muring, spion dithukne tok tapi ra disawang. Iki biasane ya mak-mak kuwi. Lah wis mboten wonten. Heeh, wonten ya wis. Lah dilalah nek jenengan kok gelem nglampahi kesaenan ning jerone wulan Muharram niki, insyaallah sok bakal jenengan panen. Panen hal yang luar biasa. Mila nek jenengan wis siap nglakoni amal soleh, napa mawon, Gus, sing kedah kula lakukan? Amal soleh napa mawon sing sae kula lampahi ning jerone wulan niki? Wonten dawuhipun Syekh Abdul Hamid wonten kitab Kanzun Najah Wasurur fi Adiyati Tasrahus Sudur, niki wonten nadhom utawa siiran yang sangat praktis yang menjelaskan tentang amaliyah-amaliyah sing sae menawi dipun lampahi ning jerone wulan Muharram. Fi yaumi Asyura asrun tattasil bihasnatani walaha fadlun nukil sum sallin sol zur aliman ud waqtahil ra'sul yatimim sah tasaddaq waqtasil wasi alal iyali qallim dzufra wa suratal ikhlasi kul al-fatasil. Lah, sing pertama ning jerone nadom niki wau niki jelasne amaliyah sing sae niku nek jerone wulan Muharram poso. Mulakno Kanjeng Nabi ndawuhaken wonten dawuhipun Rasulullah, afdhalus shaum ba'da Ramadan sahrullahil Muharram. Luweh utama-utamane poso sakwise poso bulan Ramadan iki poso wulan Muharram. Mulakno nek iso ya poso. Tanggal 1 sampai enteke Muharram sae. Tanggal 1 sampai 10 sae. 9 10 sae. 10 tok sae. Tanggal 10 wis kliwat napa dereng, Bu? Dereng. Goleki engko tanggal 10 dina apa kira-kira? Ah, paling Minggu. Engko nek kleru ya jenengan berarti ya. Heeh, ngratek ngepon ngertine ya mek gurung angsuran tok tanggalan. Heeh. Lah, tanggal 10 Muharram niki banyak peristiwa-peristiwa luar biasa. Jenengan poso, niate pripun? Niat ingsun poso dina Asyura krana Allah Taala. Nawaitu shauma yaumi Asyura lillahi ta'ala. Wis poso. Terus amaliyah lintune napa? Wonten kitab I'anatut Thalibin niki dipun jelasaken nek jenengan ning jerone dina kuwi mang, dina Asyura. Dadi mulakno wong Jawa nek ngarani Muharram Sura. Krana sing ahli peristiwa luar biasa ada di 10 Muharram. Lah, 10 yang bahasane Asyara, Asyura. Lah, akhirnya wong Jawa dijikuk mburine dijeluk apa? Sura kuwi, dijuluki Sura kuwi mang. Jenengan nek ning kitab I'anah niku dijelasne. Sesuk jenengan ning jerone dina Asyura niki keluargane jenengan senengno, dilonggarne. Cara duwe dhuwit ya disangoni anak-anake. Cara duwe rejeki apa piye dijak marung, mangan apa piye, nggawa bothok apa-apa ning sor sengon kono. Arep prengas-prenges ngono apa piye ning alun-alun apa piye, wis ngono kuwi dibungahne. Nek ra ngono apa ning omah ya aja muring-muring, aja apa, senengno keluargamu, bojone senengne, anake senengne. Jenengan kok nyenengne ning dina Asyura keluargamu, jenengan bakal disenengne karo Gusti Allah. Aja amin tok, lakonono. Lho, tenanan niku, pusat kuwi. Saestu niku. Nek jenengan saiki peh kula niki kok susah pripun, goleki engko ning omah tanggal 10 Sura kapan. Usahane poso. Ora kuat poso bungahne, poso sakan bungahne luwih apik neh. Nah, ngono. Gus, kula poso ya abot. Wong dik wingi enek semisal iki sing takok garangan. Kula poso ya abot, Gus, wong Ramadan abot lho. Ramadan mek gur ngarep karo mburi tok lho, Gus. Awal arep penutupan tok ngono. Lah, niki kon poso ngeten ya abot neh iki, godaane ya abot, Gus. Amaliyah napa malih? Salat. Salate fardhu ditata, salat sunahe ditata neh, khusus-khusus mujahadahe ditata. Ning jerone syair nadhom niki wau nerangne sing nomor 2 niku salat. Mujahadah tengah wengi, tahajud, ya kuwi lho. Qobliyah subuh. Top niku salat. Mantun niku napa, Gus? Nyambung silaturahim. Kaya ngene iki, ngaji ngene iki aja ngurusi awake dhewe, kadang ya takok karo kanan kirine. Ngomongne daleme pundi. Terus sing apik karo wong. Nyambung silaturahim ora kok mek gur dolan mara ning wong njaluk mangan, mboten. Silah kuwi nyambung, rahimi kasih sayang. Dadi nyambung kasih sayang sing gemati. Iso nulung wong nulung, iso bantu-bantu. Ora iso bantu, ora iso nulung, minimal karo wong grapyak. Sedekah mrenges, ora mek metutut eh. Karo bojone mlecur, karo wong mlecur. Jaudes takoni tanggane mlecur, numpak montor ngedet ndegek ora roh wong. Moro-moro nemplek wit asem. Nah. Nomor papat napa ning jerone nadom niki wau? Zaroh dateng tiyang alim. Ngaji sae, sowan tiyang alim sae, sungkem tiyang alim sae, sungkem bunyai sepuh, sungkem kiai sepuh. Sowan nyun pangestu, ora kaya wong saiki. Sowan ning kiai, ning Gus ngono acarane ora njaluk donga, ora njaluk pangestu, ngono acarane foto ae. Aku sampe lempoh kenek sunah anyaran jenenge foto kuwi. Wah. Amsong kadang foto dhewe wis ora marem-marem, njaluk bareng. Bareng akhire video call. Dulure jek ditelepon neh. Kon ndongakne ngene, nyuwuk banyu, apa neh? Nyuwuk banyu wis mari neh ngono foto neh. Aku sampe mentolo gawe gambar, gawe banner, tak pasang ning sor sengon kono. Sing rupane plek karo rupaku ngono. Enek lima ngono. Dadi engko wong foto iki gen karo banner kuwi. Plek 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 plek, sirku ngono kuwi ketok ya penak membantu kuwi. Eh? Patung ora tepak nek patung. Ora kuwi banner kuwi ae, banner enek kok, banner sing tiga dimensi ngono enek. Dadi engko ning kono terus aku mrenges, sing sitoke kono rada mlecur, kono nggih jas, kono nggih hem. Sirku ngono sirku. Dadi wong-wonge foto ngono. Lah kadang wong iki apa meneh wong galek ngono, kadang nek roh aku kok kudu ngemplok. Aku budrek aku tenan lah aku iki. Aku iki mas ketar-ketir iki mang beh. Lah iki wonge sakmene, gek aku nyupir dhewe, cah-cah wis tak anu, eh ndang medhuk, aku ya ngono. Daripada aku bar iki aku ya ngono. Tenan lho, ndiki enek wong ya wis ngono, Malang apa ngendi no. Aku mubeng ning Sor Sengon arep rutinan ngoten niku lho. Lah kok moro-moro ya wis ngono. Gus, Gus nggih, aku wis ngene ae. Krana engko nek nyalami sitok liyane meri. Akhire tangan kuwi moro-moro keri ning ndi ngono ya budrek. Aku kadang ya sampe arep nggih nggawa ngono lho sirku, tak nggawa ngono, tak nggih hapus-hapus tangan palsu. Plek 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 ngono ya. Heeh. Lah tak konokne sirku sampean. Lah mari kuwi, lah kok enek sing gruwak aku kene lho, poh, luwar direwemet ngene. Ngono. Aku arep bales ngono beh, batinku ya apa ya krese, tak sawang ngono ya lengene gedhi lemu ngono. Alah wis tak jiarne, aku wis pasrah ngono ae. Barang ngono tak kon baleni cah-cah, nyapa jawane Guse kok iso diremet ngono iki gemes ngono. Beh iki budrek aku kenek mak-mak ngene iki. Aduh, aduh. Berat tenan. Ziarah dateng tiyang alim, nyuwun pangestu, pangestunipun, nyuwun barokah doa. Ngoten niku. Pun sae niku ning jerone wulan Muharram. Terus mari kuwi ngindangi wong lara. Nek wong lara disambangi, didongakne, gerah napa, mugi-mugi husnul khotimah, ora ora. Mugi-mugi enggal sehat. Ya wis ngono kuwi. Engko aja bar malah enek wong lara kok parani kok denteni ngoten nggih, kadose kados jenengan ini nek tanggi kula riyin mboten dangu. Yen jenengan sabar mawon, pun kados sekedap malih, pun mboten lara malih jenengan sing sabar. Kuwi wong anyel nih kuwi. Lah, mari kuwi nggih celak. Lah iki kan rapate enek iki sing celakan-celakan, ora kok arep buwuh tok. Muharram ini nggih celak, ngene iki apik. Ya sunah ya oleh ganjaran Muharram ngene iki. Ning ya aja berlebihan. Engko mari diomongi ngene kadang berlebihan, teko utek kene kene diorek-orek. Ngono kae. Sing lumrahe ae celakan, biasa ora kok ngowesor ya ambek wireng malah dikira mumun pocongan kae. Nah, mari kuwi Raksul yatimimsah, ngusap sirahe bocah ya. Yatim. Mulakno enten sing mastani bulan Muharram niki Idul Yatama. Hari rayanya anak yatim. Santunan anak yatim. Jenengan niku santunan anak yatim sae. Bulan Muharram ngene iki aja mek gur meneng ae, bocah-bocah yatim niki dibungahne. Terus nalikane ngenekne santunan ora usah kaken polah. Bocah yatim ora usah diunggani sitok-sitok arep disebut namanya Rijal bin sopo bin almarhum iki, namanya ini bin ini. Bocah cilik malah nelongso. Wis lekmu nyangoni mek 100.000, mari kuwi mulih nangis, sesuke ra gelem sekolah. Lho, nek iso niku terno ning omahe dhewe-dhewe. Nek sing ngenekne acara krana donature gen marem apa piye, wis ora usah dicoweluk sitok-sitok terus diwacakne puisi, "Ayah, kenapa kau pejah?" Lha iki malah budrekno kuwi. Bapake malah urip ngamplengi jenengan, malah repot. Lah, ora masalah ngono kuwi, engko malah longso. Bocah kuwi mang wis dilumpukne ae pun disenengne, jak mangan, dihibur, jak guyoni. Terus ketika ada di hadapan anak-anak itu tidak usah menyebutkan. Ora tak kon nyontoh aku mboten, tapi nek kula ning pondok mriku ngoten niku, Pak Sabar kadang tak kon macak badut. Nek kula nglumpukne ning pondok niku Pak Sabar tak kon macak badut. Mbok Reza Hadroh, badol, kabeh tak pacaki badut kabeh. Wis macak badut, dikeki bokong sepon gawedhi idul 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 idul, bocah iki ora enek sing nangis ngono, guyu kabeh. Mari Pak Sabar sulapan. Ya rada dosa ngapusi wong kok yen. Sulapan apa lenga klentik dilebokne apa, wis ngono-ngono kuwi. Terus mari kuwi kula sama sekali tidak menyebutkan kalau dia itu tidak lengkap keluarganya. Aku wis mek gur ngene. Gus Iqdam ngundang sampean kabeh, biasane sing ndek wingi 777. Meh sak kecamatan Punjul ndek wingi. Ndek winginane untuk Muharram iki, ndek winginane. Harlah harlah sadurunge harlah. Lah, sampean kabeh diundang krana sampean iki akhlake sae. Sampean ki ngajine mempeng, sampean ki pinter. Datane teko Mbah Lurah, datane teko guru-guru, teko pengurus NU, sampean ki pinter, sampean cerdas, basa karo wong tuane. Engko nek sampean panggah basa, panggah pinter, ngajine mempeng, tahun sesuk ditimbali neh. Oh nggih, dadi mulai bungah. Sing biyen-biyen dilumpukne puwanggeli sitok-sitok, poh mulai nangis. Bocah akhirnya demo ning mae. "Bapak nopo ninggal, Bu? Ibu kudu rabi neh." Ibuke budrek. Dilalah ra patek enek sing nakokne kok. Budrek. Tapi yang paling penting tidak hanya sekedar masalah nangis, nek nelongso niki lho. Niate awake dhewe bungahne malah dolimi lah niki lho. Padahal dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza bakal yatim ihtazal ars." Nalikane bocah yatim niki wau kok longso nangis, hake dipangan uwong, kadang kok sing ngopeni mbake apa bulike ngono, kadang enek sing ra cetha, dhuwit oleh santunan mah nggih tuku gincu, tuku klambi apa-apa, hake iki kok dipangan niki bahaya. Idza bakal yatim ihtazal ars, nalikane bocah yatim niki wau kok nangis, arse Gusti Allah niki horeg. Sampai Allah Subhanahu wa taala niki merintah malaikate, "Ya Jibril, wasi'in nar liman abkahu." Hei Jibril, bukakno lawang neraka sing ombo kae lho. Kangge wong sing mangan hake bocah yatim, sing gare bocah yatim nangis kae lho. Nah, kaya ngono, malati tenan bocah yatim iki. Ngeri tenan. Wa wasi'il jannah liman adhakahu. Hei Jibril, bukaen lawang surga sing jembar kangge wong sing bungahne bocah yatim kae lho. Mulakno panjenengan-panjenengan nek enek kegiatan santunan, raketang titik meloo. Niku kenek dingge buka lawang surga, kenek dingge booking surga, raketang 5000, 2000 pira meloo nek enek santunan anak ya yatim. Niku penting banget. Kanggene sing ngopeni, sing ikhlas, sing sabar. Nggak usah ngeluh, belajar ridho. Ana wa kafilul yatim, dawuhipun Rasulullah, fil jannah hakadha. Hakadha teng mriki pripun? Wa asyara bisababati wal wusta wa farraja bainahuma. Kali Kanjeng Nabi diibaratne jari telunjuk karo jari tengah. Sesuk i. Kanjeng Nabi karo wong sing ngopeni bocah yatim, posisine kok jari telunjuk karo jari tengah. Artinya apa? Posisinya sangat dekat sekali. Mila kula yakin piyantun-piyantun ingkang sabar ngopeni bocah-bocah yatim sesuk dadi ahli surga awor karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki ahli surga. Amin Allahumma. Mugi-mugi napa ingkang dados hajat kita wonten wulan ingkang minulya niki dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Amal soleh sing sae malih sakwise nyantuni bocah yatim napa malih? Sedekah tatawu, sedekah sunnah sembarang wis pokoke bermanfaat. Sedekah bantu wong, nulung wong. Enek wong keluwen dikeki sego, enek wong keluwen, enek wong napa dibantu, wis disengkuyung. Wis sedekah termasuk nyengkuyung kegiatan sing positif ngeten iki sae. Ganjarane tikel matikel. Mari kuwi napa malih, Gus? Sing ora ragat apa? Adus, diniati adus wulan Muharram. Mosok adus e jek ora gelem. Niatan adus wulan Muharram artine apa? Ning jero wulan Muharram resik. Aja koproh-koproh. Kadang lekeke ngelek-ngelek. Ababe kok bedil bajing. Celeng, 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 celeng. Tuku deodoran sing resik, sing wangi, sing rapi. Parfum tuku, novel parfum. Promosi. Parfum anakku kae. Anakku duwe parfum kok umur 3,5 tahun. Tapi yo dhek mek oleh badine tok, ora patek mikir pasare ya kan. Tugase mek dolan mubeng-mubeng ning Sor Singon ngono kae karo selawatan. Lah, mari kuwi napa? Golek rejeki sing sregep, nyambut gawe sing sregep tapi aja sampe lali ibadah. Mari kuwi sing loman karo keluarga. Lah kuwi bulan Muharram. Kuwi salah satu amal saleh ngono kuwi, aja malah tambah pelit. Dhuwit mek gur simpen ning sor kasur sampe rayapen. Ah. Terus mari kuwi ngethoki kuku. Kukune gen ra dawa-dawa, sikilmu ya gen ra cantengen dikethoki. Wis ganjaran ngethoki kuku ngono kuwi. Kadang nek kukune dawa-dawa nggih cawik ngono turah kabeh. Lah iya kuwi. Terus mari kuwi napa? Kul wa surat al-Ikhlas kul al-Fatasil. Maca surat Ikhlas ping 1000. Kul hu kuwi lho. Kul huwallahu ahad kuwi lho ping 1000. Niku kapan, Gus? Kok cicil ora apa-apa, kok sing rama ning jerone wulan Muharram sampai sawulan maca surat Ikhlas. Lah niku kulhu untuk ikhlas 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 ngono mboten. Maca kulhu. Lah pun amaliyah-amaliyah pun dilampahi, insyaallah panjenengan pikantuk keberkahan ingkang luar biasa teng lebete wulan Muharram niki. Lan insyaallah umure panjenengan niki ya tambah barokah. Mugi-mugi sedaya sehat panjang umur. Nek enek sing lara ning antarane awake dhewe kabeh mugi-mugi ndang cethuk jodone obat. Amin Allahumma amin. Lah wong nek wis ngerti mulyane bulan Muharram sing luar biasa niki wau, ngerti amal-amal soleh sing sae ning jerone wulan Muharram niki wau, tapi kok awak niki wau tasik abot. Semisal ning kene dilalah enek sing ngacung, "Gus, kula pun ngerti, kula pun paham niki wau, tapi arep nglakoni perkara apik niki abot." Ngerti nek wiritan ning jerone wulan iki sae, silaturahim sae, mujahadah sae, poso sae, tapi abot. Kadang ya sahur ning arep poso ngono masyaallah, bar subuh ngono ya wis pengin ngombe neh. Wis arep wiritan, Gus, ngangge rukuh, ngangge kopiah pisan, sarunge wis batik. Ya wis Gus Iqdam series jane. Promosi neh. Lah, tapi abot arep mangkat iki dilalah abot. Jamaah wis kadung mangkat, Gus, dilalah ya menggok nikung, abot. Lah niku kuncine pripun to, Gus? Ngerti kula mulan Muharram niki sae, ngibadah niku sae, diganjarane tikel matikel ya ngerti kula paham. Tapi kok abot niki terus pripun? Wonten kitab Tanbihul Ghafilin karyanipun Imam Abu Lais As-Samarqandi. Wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tertulis wonten kitab niku. Qala al-Faqih radhiyallahu anhu yuqal, teng mriku wonten dawuhipun ulama, kok dawuhipun Kanjeng Nabi, ngapunten. Wonten dawuhipun ulama ingkang alim, ingkang paham agama, ingkang ahli hikmah. Beliau dawuhaken aslut ta'ah salasatu asya. Asal ketaatan itu ada tiga perkara. Jadi kok jenengan niki wau awake pancen abot wonten mboten? Kadang jenengan ngrasakne no mboten? Awake kaya abot, eh? Nate to? Jane wis arep mangkat, ngerti nek kae arep komat. Ya wis nggih rukuk, tapi kok kaya abot nek gak sida ndelok TV ae. Arep ngaji, ya wis ngerti nek ngaji kuwi apik, tapi kok awak iki abot. Nah, nek ning kitab Tanbihul Ghafilin niki wonten dawuhipun ulama, kuncine utawa asale ketaatan niki enek telung perkara. Sing pertama napa? Khauf, al khauf. Tiyang niku kudu duwe jiwa utawa rasa khauf. Khauf niku napa? Rasa takut. Takut kepada siapa? Takut kepada Allah. Lah, khauf niki kenek didelok nek wong kuwi mang wis mulai tarkul maharim. Mulai gelem ninggalne perkara-perkara sing diharamne Gusti Allah titik-titik. Syukur-syukur ya instan ya ora apa-apa, kontan ya ora apa-apa. Artinya apa? Untuk menggapai ketaatan kepada Allah, genake dhewe iki iso lillahi ta'ala, syukur-syukur terbiasa. Pomo jamaah nih iso enteng, wis kaya penggayane ya gak abot. Pomo ndres nyekel Quran ya kaya ora asing ngono lho. Wis pancen penggayane ngono lho. Kan wong ini wis terbiasa, wis biasa ngoten to. Akhirnya wis ora krana piye-piye, mbuh iki engko fadilah apa kan ora dipikir nggih to. Wis kaya jenengan demen ning ST ngene iki lho. Wis mbuh engko diceluk Gus Iqdam apa ora, wis mbuh engko mulih jam pira, pokoke aku ya wis teko. Nah, kene ST nyelok, wis pokoke ngono kuwi. Lah, itu semua bisa didapatkan nek jenengan niki wau ya tarkul maharim. Gelem ninggalne perkara-perkara sing diharamne Gusti Allah. Artinya apa? Ketaatan ini tidak bisa panjenengan dapatkan ketika panjenengan iki yo maksudnya ngene, yo ngaji, yo maksiat, yo ngaji, yo maksiat. Iki ketaatan yang istiqomah sulit panjenengan dapatkan. Tapi kok jenengan iki memiliki himmah utawa cita-cita, aku pengen istiqomah, pengen ajeg, uripku tambah apik, aku wis duwe anak, duwe putu, duwe bojo, iki tambah tuwek, iki wis lekas rodok gering, lara iki, bah aku mulai wedi karo Gusti Allah. Lah, niki kudu dibarengi tarkul maharim, ninggalne perkara-perkara sing diharamne Gusti Allah. Nek dawuh Imam Ghazali, al khauf menika sautullah, cambuknya Allah Subhanahu wa taala, yasuku bihi ibadahu ilal muadobati alal ilmi wal amal. Yang mana dengan cambuk tersebut, ketika orang itu dicambuk oleh Allah niku wau, jadi khauf niku ibaratnya cambuk Gusti Allah yang dapat memotivasi atau mendorong manusia untuk mencari ilmu yang bermanfaat dan melakukan amal soleh. Jadi nek jenengan artine ngeten, nek uripe jenengan kok jek abot, nyekel Quran abot, jamaah salat limang wektu abot, ngregani bojo abot, nyapo nyambut gawe ngibadah apa wis pokoke perkara apik kok abot. Jajal mulai kadang-kadang ngoten, kadang-kadang jenengan wis ning ngarepan ngono, diangen-angen umur kuwi wis pirang tahun. Kegiatan kuwi wis nyapo ae. Nyawang keturunane panjenengan, aku nek ngene iki terus pantes apa ora? Lah niki. Akhirnya duwe khauf, nggih ta? Akhirnya duwe khauf, duwe rasa wedi dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nek wis duwe khauf, panjenengan duwe satu kunci untuk mendorong diri panjenengan untuk mencari ilmu yang bermanfaat dan untuk melakukan amal soleh. Umpamane Pak RT wis duwe rasa khauf, duwe wedi karo Gusti Allah. Beh, aku ditakdir dadi RT piye ya? Rakyatku iki sing di bawah naunganku RT ku iki gen manfaat barokah piye? Kegiatane daripada kegiatan apa? Wah, pengajian ae, wah ngene ae, wah sok aku ya dihisab Gusti Allah apa piye? Iki nek duwe khauf. Nek duwe khauf ngoten niku. Lah, sing nomor loro napa? Roja war roja. Harapan. Sing dimaksud duwe harapan dateng Allah Subhanahu wa taala piye? Sing dimaksud duwe harapan niku pripun? Sejalan dengan apa yang didawuhkan kalian Allah Subhanahu wa taala, innalladzina amanu walladzina hajaru wajahadu fi sabilillah. Sak temene wong sing beriman niku wong sing jihad, sing berjuang ning dalane Gusti Allah, wong sing hijrah. Wong sing hijrah niku pripun? Wong sing pengen berubah dari dulunya tidak baik menjadi lebih baik. Dulunya niku ngibadahi biasa-biasa, pengen sing luar biasa, sing tambah istiqomah. Lah, ulaika yarjuna rahmatullah. Tiang-tiang sing ngeten niki niki wong-wong sing duwe harapan dateng Allah Subhanahu wa taala. Mulane jenengan ini kadang kan mesti tak takoni nek enek jamaah cilik apa-apa ngono. Kowe pengen, cita-citamu pengen apa? Harapanmu pengen apa? Sok ke depane pengen apa? Wong iku kudu duwe harapan. Harapan ini piye? Harapan sing bener nek sejalan dengan Al-Qur'an pripun? Kudu pengen luwih apik. Piye ya dina-dina kuwi luwih apik? Rezekiku ya tambah apik, ngibadahku tambah apik, uripku tambah apik. Wah, sesuk ya aku dihisab. Wah, sesuk ngene. Lah, ini iki duwe harapan dateng Gusti Allah. Terus berjuang ning dalane Gusti Allah. Wah, aku ngene iki ra maksiat, daripada ngonten-ngonten apa, wah, ngonten pengajian kaya wong-wong iki sing kamerane akeh ngene iki. Wah, daripada aku ngene, lah kuwi jihad fisabilillah. Wah, aku iki cara aku ngramekne musala ngene, aku ngramekne masjid ngene. Wah, suaraku apik, tak ngge adan ae. Wah, suaraku apik, ibu-ibu, daripada aku engko mek egal-egol dangdutan, wis aku tak hadroan ae. Umpamane wis ngono kuwi. Lah, duwe jiwa-jiwa ngoten niki. Khauf, roja sudah didapatkan. Yang nomor tiga kuncine ketaatan apa? Al-hub. Duwe rasa mahabbah, cinta dateng Allah Subhanahu wa taala. Lah, cinta dengan Allah ini bisa dilihat ketika manusia itu seperti apa? Sejalan dengan apa yang didawuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala wonten Al-Qur'anul Karim, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Katakanlah, jikalau mencintai Allah, katakanlah jikalau kamu benar-benar mencintai Allah Subhanahu wa taala, maka cintailah aku. Kanjeng Nabi kan matur dateng umate ngoten niku. Lah, artosipun napa? Nek jenengan niki duwe rasa al-hub, jenengan iki duwe rasa tresna dateng Gusti Allah, berarti jenengan iki ya nresnani Kanjeng Nabi. Lah, piye carane nresnani Kanjeng Nabi? Istiqomah ngaji. Contoh, kaya wong galek adoh-adoh kok munjungan ning ST malam Selasa. Titik-titikan tak kei hadis Kanjeng Nabi. Dawuhe Kanjeng Nabi. Iki lho akhlake Kanjeng Nabi sing kudu diterapne ning awake dhewe. Iki lho ayate, iki lho hadise. Lah, ketika kita itu mempelajari apa yang didawuhkan Rasulullah, akhlak apa yang telah dicontohkan oleh Rasulullah kok dipelajari, titik-titik dibenahi, mulai dari sederhana. Ket mulai jenengan iki niru ngunjuke Rasulullah nek nyeruput ping 3. Ket mulai jenengan ki arep dahar bismillah, mari alhamdulillah. Ket mulai sing sederhana napa nggih tangan tengen, munggah masjid sikil tengen, mudhuk sikil kiwa. Mulai jenengan niku wis apapun itu sunah-sunah Kanjeng Nabi jenengan lakoni. Ini sebagai bentuk bahwasanya jenengan cinta kepada Allah. Lah, wong kok wis duwe khauf, roja, al-hub, tiga ini sudah ada dalam dirinya. Insya Allah jenengan niku ngibadah penak, enteng. RT 8 iki kok wonge ngono kuwi kabeh pun to. Wis arep dilokne wong, kowe mek jamaah salat kowe terus dadi apa? Kowe iki lho wis mek gur ngono ae terus dadi apa? Pun mboten ngreken. Mboten ngreken, uripe pun ayem. Insya Allah diunggahne kabeh derajat dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mulakno niku nek pomo abot ngibadah jek abot, jane ngaji wis mangkat, selawatan wis mangkat, tapi ngibadah kok abot. Coba belajar duwe khauf, roja, al-hub niku. Kaya piantun kiai-kiai sing sampun istiqomah, gak gagas arep wong muni apa, pokoke wis wae ngibadah-ngibadah, nyambut gawe sak mampune dilampahi, tokoh-tokoh yake dhewe, sesepuh-sesepuh ae dhewe, mbah-mbah yake dhewe ngoten niku. Ning atine wis duwe khauf, roja. Piye nek sesuk mati sangu apa? Roja memiliki harapan pengen luwih apik, harapan lebih baik daripada saat ini. Harapannya dicendekne ning Gusti Allah. Al-hub duwe cinta, mulakno titik-titik apa akhlake Rasulullah dilampahi, dipelajari. Ngaji titik oleh apa diplakoni ning uripe. Ngaji titik oleh apa dilakoni. Tiyang riyen ngajine malah mboten kata-kata, titik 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 tapi dilakoni. Lah ngoten niku. Pun mugi-mugi awake dhewe iso enteng nglakoni ketaatan dhateng Allah Subhanahu wa taala. RT 8 RW 2 niki muga-muga tambah makmur. Desa Kedung Sigit niki nggih tambah makmur, Trenggalek niki mugi-mugi tambah makmur. Pokoke nek masyarakate niki kok kabeh seneng ibadah, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Jikalau penduduk bumi niki kok kabeh beriman bertakwa, sing maksiat titik, lafatahna alaihim barokatin minas sama'i wal ard, Gusti Allah bakal ngrujuk keberkahan kok langit Gusti Allah ning Galek iki. Nukulne keberkahan saking bumi Trenggalek niki. Insyaallah makmur kabeh. Makmur kabeh, sing nandur mbako makmur, nandur jagung makmur, nandur pari makmur, ngingu lele makmur, ngingu grameh makmur, ngingu bojone makmur kabeh. Tapi tak delok ya wong Galek lemu-lemu ya makmur iki berarti ya. Makmur kabeh, apa-apa dipangan. Lah wis makmur kabeh, tukang sone kaya Pak Harun uni makmur. Wis kabeh makmur kabeh, malih tuwa to adem. Apa ngono ya, gemah ripah loh jinawi. Apa njajal? Embuh. Nah, pun ngoten niku wae. Karo nyeluk wong-wong e sing aja RT kene sik, sing njaba kono wong endi ke sing numpak pick up iki lho, aku penasaran. Sing numpak pick up iki wong endi? Nek pomo kae wedok ngacung ning dhuwur apa kae? Lah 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 lah. Mang kaya ngacung kok ora ngacung neh pisan. Sing ning dhuwur kuwi lho. Sumur. Napa? Wong kukur-kukur. Mari ngacung kok ora sida. Apa sing ndi? Sing nggo gendera kuwi cilik apa gedhi kuwi wonge? Pundi, Gus? Nggo gendera kuwi lho, Ji. Nggih gendera ya sing gedhi 50 meter ngono. Ya Allah, sedekahane ya akeh. Poh, ali paping barang. Wong endi ali paping iki? Wong etan mriku nggih. Nggih sedekah ning kene. Niki enten sedekahane Pak Ketua DPRD Trenggalek. Enten sedekahane Bagong Jaya Plastik. Iki taun ning pondok iki to, Yan. Pak Ali Paping, sedekahane Pak Haji Latif Anwar Rokok Boy. Enek sedekahane Pak Dandim 0806 Trenggalek, matur suwun Pak Dandim. Enek sedekahane Mas Saiful bakul daging Bulu Agung. Enek sedekahane Mas Saiful bakul daging Bulu Agung Trenggalek neh. Enek sedekahane toko Avina. Enek sedekahane Pak Kades Kedung Sigit. Enek sedekahane Pak RT 08 Mujiono. Poh, Pak RT ya gaya ya ning kene ya. Heeh. Lho tenan jarang ya anak RT rodok jaya ngene jarang. Lho tenanan ora kok ngentai aku tenan. Sangar iki Pak RT-mu ya lumayan keren. Laki-laki napa perempuan, Gus nak? Wow. Eh? Laki-laki napa perempuan? Wow. Beras. Bos beras. Oh Pak RT bos beras. Wah. Kondang ya, nganu bakul ngoten to, selipan. Kopine gekno neh sing rada enek legine panas ngono ya, sing umup. Pundi Sing Gus, banyune wau, panas. Wis adem iki. Gus. Eh? Pundi wau? Endi ya? Kono mburi, kono endi to Bang Ji? Oh, Ji kono lho Ji. Sing pundi? Gendera mang lho, nggo gendera mang endi to Ji? Piye wonge? Sapa wi? Urip enake koyo ngene, panggah sambat awake dhewe ya. Nyaman ngono lho ya. Wis nyapa arep ngoyo-ngoyo. Wah, kopine teko, matur suwun lho, ngapunten. Lah aku malah seneng sing ngene iki lho. Kaya tuku ning warung kopi ya. Gek adahi yo ngene iki nek ngutahi lato-lato kan ya mening. Mlonyoh. Salam-salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Pak? Pak Solihin. Daleme pundi? Karangan. Karangan. Pinggir Sari, Karangan, Trenggalek. Niku ngendi ya? Kulon apa kidul apa kilen? Nggih. Mepet Ponorogo kono, mboten sampe. Mboten ngantos, Gus. Oh, Pak sinten panggilane wau? Pak Solihin. Pak Solihin Karangan. Karangan nggih. Kalih sinten Pak Solihin? Kalih yoga niki, Pak. Tiyang kalih tok. Nggih. Yogane jenengan jaler setri. Jaler. Oh, tasih alit. Nggih. Pedahan motor jenengan. Nggih. Lah niku gendirane anake napa nek gadane jenengan? Niku tumbas, Gus. Piro ngene gendera? 40.000. Wah. Berarti ya delok gendera dikeki wajah kowe ngrejekeni lho. Beh, Barakallah, Gus. Rupaku ngrejekeni wong-wong yen. Alhamdulillahirabbil alamin. Jarang lho kuwi, rai kena didol ngono kuwi. Alhamdulillah Pak Solihin, Pak Solihin. Lah Pak Solihin jenengan niki wau dugi niku krana cedhek apa pancen biasane ST militan jenengan? Niki aku celak, Gus. Yoga ngejak ngoengkel mawon, ngejak bidal lagi awal niki mau. Kelas pinten lho yogane? Yogane kelas sekawan. SD. Nggih. Nganu demen ngoten to. Biasa mengikuti. Nggih, tasih niki mau, Gus. Lah yogane jenengan ngertos kula keng pundi? Wonten nggih TV wonten, kadang ningali ngoten teng YouTube ngoten. Oh, masyaallah. Yogane seneng. Terus akhirnya ngengkel. Nek jenengan aktivitas hari-hari no Pak Solihin? Kerja di Surabaya, Gus. Loh, lah anak-anak di rumah? Ikut di Surabaya. Lah niki pas liburan nggih. Libur sekolah nggih. Oh, teng pundi Surabaya? Di Gubeng Kertajaya. Oh, sak bojone teng mriko. Sak menika piyambakan, Gus. Masya Allah. Tapi putrane pinten jenengan? Kula kalih. Kalih nderek jenengan sedaya. Ingkang setunggal tasih wonten Trenggalek niki. Oh, setunggal teng Trenggalek. Nggih, insyaallah badhe kuliah tahun niki. Oh, istri teng pundi? Sampun mboten wonten, Gus. Sedo. Nggih. Sedo. Nggih. Pinten tahun? Pun kalih tahun kepengker. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadi nyekolahne anak loro niku nggih. Nggih. Gerah napa riyin almarhumah? Almarhumah nggih lambung, jantung, komplikasi. Lambung. Lambungmu piye no? Aman. Heeh. Lare hadroh niku nggih gadah jantung kok. Lah piye bener. Duwe jantung kok. Jantunge kenging ngian. Nggih. Kenging nek ra kenek ya bahaya. Ya Allah, damel almarhumah garwanipun Pak Solihin mugi-mugi husnul khotimah. Wah, 2 tahun nggih. Nggih. Sing cilik kelas 4. Dadi sekolahe teng Gubeng mriko. Nggih, di Maryam. Sing badhe Maryam kuliah, Sambungan. Kuliah teng pundi mengke? Insyaallah teng UPN. Kampus UPN. Nggih. Yen yuswa pinten Pak Solihin? Kula 41, Gus. 41. Jane jek 6 lho iki. Iki piye iki wong-wong iki infone iki. Ora guyon-guyon aja, jek nata ati ngono iki. Pak Solihin dihibur. Nggih pun Pak Solihin, niki berarti pertama kali nggih nderek pengajian langsung ngeten iki. Nggih. Pripun ngeten iki nek komentare jenengan sing pertama hadir apa piye, sumpek, pengap, jibek apa ya mek ngene tibakno ngono apa piye? Alhamdulillah, insyaallah teng manah ayem, Gus. Ayem nggih. Wis alhamdulillah. Mugi-mugi njenengan nggih tambah padang Pak Solihin. Amin amin Allahumma amin. Wis cobane wong dhewe-dhewe nikmati dhewe-dhewe nggih to. Niki angsal rejeki saking sing kula sebut niku wau kuwathah sanget tok. Beh nganu ae, Pak Solihin iki nganu ae. Duduk berarti. Niki mbok menawa manfaat diwehne putrane jenengan enten HP Vivo. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur sembah nuwun, Gus. Y Barakallah, saat barakallah. Y19S saking Agista pun Trenggalek, wis muga-muga sing sedekah nggih ikhlas lillahi taala niki. Amin, Allahumma amin. Tapi manfaat nggih, insyaallah HP nggih. Insyaallah, insyaallah. Nggih, pun jenengan oleh HP niku wae. Karo niki sangune dilebokne ning jero ngoten e. Srejekine jenengan. Alhamdulillah, barakallah. Ya, Trenggalek niki griyane estri napa dalem? Dalemipun ibu. Ibu jenengan. Nggih. Istri asli orang pundi dulu? Trenggalek Kelutan. Dekatnya Stadion Menak Sopal itu, Gus. Ya Allah, nggih. Mugi-mugi sehat, panjang umur. Amin, Allahumma amin. Nggih, ngapunten kula nek kathah lepate, Pak Solihin. Sami-sami, Gus, kula nggih semanten ugi. Nggih. Pun ngoten mawon, jangan tutup salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Weh, enek-enek wong. Eh? Buat dikeploki barang Pak Solihin. Enek-enek iki RT 8, RT 8. Kono ngarepe operatoran kono ora enek ji, ngarepe sing sisih kono lho. Wedok apa-apa. Rondo ora enek ya. Galek wis ora enek rondo blas ta iki. Eh? Rondo ndi rondo? Sing duwe anak cilik ngono ora enek? Rondo duwe anak cilik. Sing ra rondo aja ngadeg, bojomu urip kok. Malah ngacung. Sing rondo duwe anak cilik kono lho. Sik. Pundi, Gus? Seneng nyawang Indonesia rukun gayeng ini ya. Ya Allah. Yen pokoke kudu panggah dadi wong penak, aja kena diadu domba. Saiki usume mengadu domba liwat sosial media. Berat. Pundi? Pundi niki? Rondo ora enek sing ngacung blas to kuwi, Mang. Rondo anak cilik. Rondo, ndo. Sepuh-sepuh, Gus. Sepuh-sepuh. Oh, sing isin, isin sing duwe anak cilik isin. Nek ngarepe operator kae jimburi kae, kudung ireng kae apa kae judule kae? Takonono, rondo apa uduke? Mengke nggih, Bu, nggih. Nggih, Gus, niki janda, Gus. Janda. Niki mawon apa pundi? Wis kuwi ae, kudung ireng klambi putih kuwi. Salam perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Bu, jenengan? Bu Sri Pantini dari Ngentrong. RT Ngentrong 14. Ngentrongi tebih keng mriki. Mboten, ngaler. Wong ngaler. Nggih. Bu Sri, Nggih. putrane pinten? 3. Umur pinten mawon niku sekolahe apa piye? Pun medal sedaya. Pun nikah sedaya. Nggih. Jenengan teng dalem malih sinten? Kalih yoga ingkang ragil. Umur pinten niku? Umur kelahiran 90. Oh, isih enom. Paling nggih sekitar 32, 33 iki. Nggih. Nganu napa niku? Bojone teng pundi, Bu Sri, jenengan? Sedo. Pun dangu. 2017. Oh, pun dangu. Aktivitasnya napa jenengan teng dalem? Mbok ngewangi masak putra, dodol nasi. Oh, warung. Pindah nggih. Oh, jenengan yuswane pinten? 65. Sering nderek rutinan ngeten iki? Insya Allah nggih, Gus. Sampai teng pondok mriko? Nggih, teng terase jenengan ngisor sengon. Masya Allah. Malam napa niku? Malam Jumat sama malam Selasa. Pun dangu. Dangu sering kula, Gus. Napa ngoten niku kok bolak-balik ngoten, nek jenengan napa niku sing dirasakne ngene? Sing dirasakne marem, Terus seneng, tentrem, ayem. Kaya oleh bojone. Mboten. Momong putu. Putune pinten? Gangsal. Putune gangsal. Lah niki mumpung cethuk kula ngeten iki, napa sing arep disampekne jajal? Nggih, doa restune anak-anak, cucu saged sehat walafiat. Amin. Dungane Gus. Amin, mugi-mugi umure barokah jenengan. Amin. Rezekine lancar. Amin. Selawatan saged napa mboten jenengan? Saged. Monggo napa sak sagete pun, selawatan napa kosidan sembarang. Monggo. Bismillah, monggo. Sallallahu ala Muhammad. Ngapunten, lintune niki. Apa sing rada dawa ngono niku kan wis mang. Napa? Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin bil qulubi wa dawaiha. Ah. Aliwati Abada. abadani wa sifaiha aluril abasa. Terus. Waliyaiha. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ku nganu karek matlaah titik ngoten. Sinau titik. Jan tapi awake sehat. Enten keluhan napa mboten? Enten keluhan mboten? Mboten. Oh, nggih pun. Niku njan waca ping 3 bar salat. Insyaallah. Tapi mengke sinau malih enek sing nah, titik ae jenenge grogi ya biasa. Grogi, Gus. Nggih asline ya apal saged gitu Bu Sri nggih. Insyaallah. Insyaallah. Biasane teng ngajeng teras wangsul jam pinten ngoten niku jenengan? Jam 1, 1.30. Nitih napa? Mobil. Mobile sinten jenengan piyambak? Sanes mantan lurah Ngentrong. Oh, tak kira nek mantan pacar apa piye. Apa Mbah Lurah niku fasilitasi mobil, tanggane mangkat. Nggih. Masya Allah, matur suwun Mbah Lurah Ngentrong, mugi-mugi rakyate tambah adem makmur. Niki saking dulur-dulur kuwatah sing kula waosne wau, Pak DPRD sampai bos-bos napa niki wau, sampai bakul daging barang niki jenengan asal rezeki 1 juta. Alhamdulillah ya Allah. Yen dongakne sedaya sing sedekah rezekine lancar. Nggih, amin. RT 8, RW 2, Desa Kedung Sigit niki masyarakate makmur sedaya. Amin. Nggih. Matur suwun Gus. Nggih, sami-sami. Kula ngapunten ingkang kathah nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kidul kono kidul ya. Kilen. Kilen, Oh, Gus. aku ning kene ra roh paran ya. Padahal nyupir lho aku mang kok ra roh ya. Sing kono lho genre Meri sing kono enek ora apa cah nom-nom kuwi lho, cah nom-nom. Ngajeng napa wing? Garangan enek ora? Garangan. Wingking. Ayo cah nom-nom lanang e. Lanang cah nom-nom kuwi njajal. Nika Gus tengah nika. Sing kopian kuwi ta? Nggih, ngat jumeneng niku. Ah, jumeneng kuwi njajal wek ana nggih tas kuwi. Wong galek ya njenek karo ngaji ngono wis der ya. Kula apa suwi ya rane galek suwi nggih. Lah ning kene ya asline ya pancen akeh kiai-kiai ampuh galeki. Mbahku kan galek mriki Mbah Asnawi. Sing mburine Pak Duki lho. Makome. Salam nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking pundi, Mas? Saking Sukorejo Gandusari, Gus. Endi wi? Adoh ora ya? 30 menitan saking mriki. Oh, nggih. Namine sinten jenengan? Kula Muhammad Ali. Muhammad Ali. Pun nikah? Dereng, Gus. Umure pira? Pun 30. Oh. 30? Nggih. Saiki aktivitas ning omah nyapa? Nggih ngrencangi bapak sadean mie ayam, lek sonten sadean roti bakar. Ning ndi nek sadean roti bakar kuwi? Niku teng Ares. Ares iki madrasah apa? Utara alun-alun. Wo ning dalan pinggir dalan. Nggih, sebelah roti pasar bakar. subuh. Nek isuknya apa? Mie ayam. Nggih. Apa bengi mie ayame? Mie ayame dalu. Dadi tutupe magrib kuwi roti bakare kuwi. Tutupe jam 8, jam 9 ngoten niku. Mie ayame ya ning kono kuwi. Lek mie ayam teng pojok SD Wonorejo, Gandusari. Pindah gen ngono berarti. Mboten, lek mie ayam niku Bapak mengke sing belanjakne kula, mengke lek sonten kula sadean roti. Dewi. Nggih. Oh, ngono ceritane. Istimewa lho iki mantu istimewa lho ya. Ngono iki duwe cita-cita apa to, Li? Muhammad Ali. Rin cita-cita dokter, Gus. Tapi gagal. Rin iki Piye piye dokter. Piye? Ora apa-apa curhat karo aku, diurusi bareng-bareng. Mumpung aku pikiranku penak iki, mumpung mumpung ora kudu nesu. Riyen cita-citane itu dokter cinta. Tapi Weh. Tapi Iya, al-hub iki ya. Al-hub ya. Nggih. Mahabbah ya. Nggih, kados dawuhe jenengan wau. Nomor 3 kan al-hub. Al-hub. Ah, oh, apa? Hub hub hub. Al-hub. Tapi cintane niku kandas, Gus. Kula ditinggal, Kapan, wi? Kula ditinggal nikah riyin. Beh, aku melok susah aku. Wi, pirang tahun yang lalu wi? Sudah 2 tahun, Gus. 2 tahun yang lalu. Nggih. 2000 23. 23 iki kono rabi. Nggih. Kenalmu 2000 piro? 2022. Gua kenal setahun. Nggih. Pas Kenal niku teng majelis Gus Aladin, Gus. Lah kuwi wayahe ngaji kowe malah kenalan cewek. Lah salahmu ning kono lho, Li. Ali Paping. Wayahe majelisan kowe malah nglirik cewek. Ya akhirnya kuwi kok lirik setahun tibakno terope karo wong liya amsyong. Eh? Beh, kowe kandas wi. Nggih, Tapi Gus. sempet wis kok lamar urung kok takokne me wong tuane urung kuwi? Dereng, Gus. Tapi kan kula anu, Ora awakmu lah kok maksudnya iso kandas iki apa sadurunge maksudnya wis WA-nan apa nggih nyapa? Namung WA-nan PDKT ngoten, Gus. Tapi kan dalam agama Islam kan memang boten angsal pacaran. Dadi lek insya Allah rencana kula kan Piye? ta'aruf. Tapi ke kula enggak istiqomah majelisan, sholawatan ngoten. Heeh, terus? Malah mrikone anu ninggal rabi nikah riyin. Pamit ya kono. Nggih, ngundangi kula nginan, Gus. Weh. Kowe ya teko. Hadir. Hadir awakmu. Nggih, dugi, Gus. Terus ngono iki piye perasaanmu, Li? Nggih. Sabar, Gus, anu istighfar mawon. Foto ya. Mboten, Gak kuat. Gak kuat, Gus. Mangan piring. Ya tapi ngene, Li, dalam kehidupan ini memang kadang apa yang kita inginkan itu hasil akhirnya belum tentu sesuai dengan apa yang kita harapkan. Nggih. Memang kenyataannya seperti itu. Wis, tapi sing ahli cinta yang paling suci dan cinta yang tidak akan berkhianat itu ya hanya mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wis aja jeru-jeru, tapi setahun ini ya urung jeru lah. Saiki wis rada terobati apa urung wi? Terobati, Gus. Piye carane? Kok istiqomah ngaji, sholawatan pun atine anu mantun kiyambak. Oh, aja kok baleni lirak-lirik neh. Nggih, mboten, Niatmu Gus. sing apik. Terus kriteriamu sing piye to, Li? Nggih. Solehah, setia, jujur, baik, Gus. Wow. Wis kaya Bu Sri mang lah. Heeh. Bu Sri mang baik lho, Bu Sri. Wis tapi istimewa awakmu bakul mie wis pirang-pirang tahun ya? Sudah 7 tahun. Wah, iki lho, iki mesti tanggung jawab iki. Wis nyambut gawe. Angel lho golek bocah Joko iki perawan. Oh. Sirmu wong endi to, Li? Kudu wong Galek kene ya. Nggih, Trenggalek mawon, Gus. Sing celak. Oh. Penak iki mangane wis jelas bendina mangan mie lho iki engko. Mie roti bakar, mie roti bakar, mie roti bakar wis genah kopen kuwi. Kuwi penak dadi bojone Ali ya daripada bojoku engko tak tinggali ngaji. Ya penak kuwi mie roti bakar, mie roti bakar, mie roti bakar, mie roti bakar. Bendina wiritane kuwi. Wis mening, Li, mening, Li. Ya wis ngono ae, Li. Wis apik wi, muga-muga sabar, istiqomah ngajine, selawatane. Nggih, amin. Seneng iki karo RT 8 dienekne ST ning kene seneng. Seneng, Gus. Semoga berkah, muga-muga gek ning jroning wulan Muharram engko ndonga li, mari mahal kiam donga. Nggih, amin. Nggih, pun. Iki dongakno sing sedekah karo RT 8 RW 2 iki dongakno piye? Entuk 1 juta kowe. Mugi-mugi RT 8 RW 2 Kedung Sigit Karangan lancar jaya, lancar rezekine, wargane umur barokah, sehat selalu, panjang umur. Nggih, amin. Wis. Wis li. Kalih Gus Iqdam mugi-mugi sehat, umur barokah, panjang umur, tambah putrane. Amin. Amin. Wis tak amini li. Dungane wong tulas, eh wong tulas sampean. Wong tulus. Dungane wong tulus lho. Alian wong tulus karo wong susah biasane dungane dakwatul madlumi mustajabah. Amin. Nah, dungane wong susah iki wong teraniaya kan hatinya lagi ternodai. Eh kok ternodai? Terlukai. Iya ta? Lagi terlukai. Lebih kata-kata Yus, Oh, piye? Lebih baik ikut para ulama yang membuat kita bahagia daripada dekat wanita yang membuat kita terluka. Amsong. Bila dekat ulama yang membuat kita bahagia daripada dekat wanita yang membuat kita terluka dan terlena, teraniaya. Karena kita memang buaya. Li Ali Muhammad Ali. Pokoke sing jenenge Muhammad Ali termasuk Pak Ali Paping ngono wis gampang amsong ngono kuwi. Wis ngono li, suwun-suwun. Nggih, matur suwun nggih Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panjen yo tapi urip iki wis ngene lho. Urip iki wis kaya sing sering tak sampekne ki lho. Wis penting dilakoni taharruku bisobri. Kita itu melangkah dengan penuh kesabaran, ihtamilu bisolah. Kita mampu bertahan dengan doa-doa, taqawwu bil iman, dan kita harus memiliki kekuatan dengan penuh keimanan. Wis telung perkara kuwi kok dikuatne, insyaallah urip ya dilakoni beres lah. Sitok engkas lho, sapa? Eh? Nek bae iki lho, bae iki lho, Ji. Bae iki lho. Iki wong pusat lah iki. Monggo Mbah, pripun Mbah infone Mbah? Enten perintah napa niki? Dalem nggih. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Paring asma sinten? Musini. Daleme pundi? Mogalan. Mogalan. Nggih. Bu Musini Mogalan. Ngobalan, ngobalan. Mogalan. Wong Mogalan. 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 Nggih. Aduh, kleru neh aku ya. Wis ngantuk iki paling. Bu Musini, Nggih. Putrane pinten? Setunggal. Umur pinten? Umur kawan dosa. Jenengan apa putrane sing umur 40? Putrane Gus. Putune pinten? Putune setunggal. Anake siji, putune siji. Nggih. Teng dalem kalih sinten? Kula kaliyan bapake. Putrane pun simah-simah, pun gadah griya kiyambak. Jadi jenengan berdua Nggih. kalih bapake tok. Nggih. Hiburane napa? Hiburane nggih nonton TV kalih nonton YouTube Mas Gus Iqdam. Nonton YouTube Mas Iqdam. Ihir. Mesra sekali. Nggih. Terhibur sekali yo, Gus. Oh, terhibur sekali. Iya. Bendina ndelok kula. Iya, Gus. Ngoten niku napa? Demen ngoten. Nggih remen semangat. Dateng manah nggih penak. Nggih napa dateng pikiran nggih lancar, Gus. Oh, jadi aliran darah ini mengalir dengan lancar. Nggih lancar. Wah, gila. Ya gini gila. Ya Allah, ngeten niki jenengan cethuk kula demen berarti. Seneng sangat Gus kula anti-anti lho Gus. Mangke lek nek Gus Iqdam dateng Trenggalek. Kula badhe ningali. Niki termasuk ponakan kula lho, Gus. Sinten? Ingkang Pak Mujiono. RT, Nggih. bos beras. Nggih. Wah, Ponakan kula niku. Ponakan cilikane pripun niku, Bu Musini? Napa? Cilikane Pak Mujiono pripun? Alitane. Weh, duka nggih mboten ngertos niku asal yogane Mbak Ayu kula ngoten lho, Gus. Oh, nek riyaya riyen pernah teng dalem jenengan riyaya ngono. Nggih, pasti. Piyantune pripun menurut jenengan? Apa ganteng apa piye, Pak? Oh, piyantune nggih ganteng, nggih sopan. Niku sering sedekah, niku sering bagi-bagi rezeki. Lah, kuwi lho, mulakno akhire yo dikeki kelancaran karo Gusti Allah. Nggih, mila niku, Gus. Oh, Dados ngoten. dadi amalipun. Kula niku nek pomo cedhek jenengan, jenengan cedhek kalih kula, kula semisal ngadeg ning kono. Ngoten niku pripun sing arep jenengan lakoni teng kula? Oh, nggih anu, Bos. Nggih remen sangat kula niku. Gus. Maksudnya apa salaman, apa arep ngomong, apa arep nyapa ngoten lho. Ya nggih niku, Gus. Salaman nggih purun lho, Gus. Dadi hiburane ndelok TV. Nggih. Nek- Mari masak ningali TV ngoten. Dadi lho, Gus. acarane masak ndelok TV, masak Nggih. ndelok TV. Ningali HP nggih apa YouTube jenengan niku. Saged HP-nan jenengan. Saged, Gus. Umure pinten? Umur kula wong gigi kula dereng sembuh lho, Gus. Masih enem oh. Oh iya, dereng tukul. Ah, Tumbuh, Gus. dereng tumbuh. Dereng tumbuh. Bapake yuswa pinten garwane? Yuswa 59. Enom ya. Nggih, tasih 6. Jenengan 50 enten. Kula 17 pindho, Gus. 17 pindho. Untune telas, pipine kendo. Ngoten lho, Gus. 17 pindho untune telas, pipine kendo. Ngoten lho, Gus. Siap. Nggih. Nek sing nyambut damel bapake berarti. Nggih. Napa? Pertanian apa peternakan apa Nggih, PNS? tak ingu anu niku mendo, Gus. Mendone pinten jenengan? Gangsal. Wah, berarti ngrumput bapake enjing. Nggih. Oh, terus engko ndelok YouTube, ngrumput Nggih, ndelok ngoten. YouTube. Guyon wong lho. Hiburane namung niku, Gus. Niki pertama kali panggih kula. Nggih, tasik niki. Napa niki sing arep disampekne teng kula? Pumpung cethuk ngeten iki. Niki kula anu, Gus, nyuwun tulung. Nggih. Kula niki kenging penyakit jantung. Nyuwun barokahe, Gus. Nggih, Nyuwun kula dongakne. donganipun, Gus, nggih. Mugi-mugi sehat panjang Nggih. umur jenengan. Nggih, amin. Niku mawon penyakite keluhane nggih. Nggih, Gus. Nggih, mugi-mugi sehat panjang umur. Nggih, amin. Tapi mboten nate pripun-pripun ngoten to, gejala pripun Kak? Pas Nggih. pripun? Nek kumat niku. Anu, Gus, napa niki lek kumat nggih anu damel aktivitas kedik ngoten mawon nggih anu sakit, Gus. Ya Allah, mugi-mugi sehat panjang umur. Nggih, amin, Gus, nggih. Wis penting maca selawat wau tibil kulub ae. Nggih. Apal? Mboten apa, Gus. Lintune Bu sinten wau jenengan? Musini. Nggih, mugi-mugi sehat panjang umur nggih. Nggih, amin, Gus. Niki angsal rejeki saking kuatah wau sing sedekahan 1 juta. Nggih, Gus. Damel napa mengke artone? Nggih, mengke damel tumbas kebetan, Gus. Nggih pun. Nggih. Pancasila apal? Apa, Gus? Jajal. Insyaallah. Nggih, insyaallah. Insyaallah. Nggih, mulai. Pancasila 1, ketuhanan yang Maha Esa. 2, kemanusiaan yang adil dan beradab. 3, persatuan Indonesia. 4, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5, keadilan seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Merdeka! Istimewa. Pun pokoke jenengan bahagia, insyaallah sehat, panjang umur. Nggih, Gus, nggih. Nggih. Kula nyuwun tambahipun pangestu, Bu, nggih. Nggih, Ya dongakne Gus. Terus sehat. Nggih, mugi-mugi Gus Iqdam tahun-tahun depan bisa diundang ke daerah Trenggalek lagi. Amin. Amin. Nggih. Ya Allah. Sampun, Gus. Pun. Nggih. Istirahatnya sing teratur, Bu, jenengan. Nggih, Gus. Kata-kata istirahat. Nggih. Nggih, pun ngoten mawon. Nggih. Mengke ditingali teng YouTube paling jenengan enten paling. Nggih, enten. Aduh, wong ini kadung happy ngene iki lho. Nggih, Gus. Kadung ngepen kalih jenengan oh, Gus. Ngepen. Nggih. Oke. Tapi namung gambare lho, Gus. Nggih. Nggak seperti ini tatap muka sama Gus Iqdam sekarang baru tahu. Oh, nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. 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 Pun, salam. Mulai. Mulai, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong isrena. Mulai. Mulai.